aran kojak. Lho Mas piyai kene iki ayu-ayune ya ampun. Ayu ya Allah tenan aku roh. Sing cedak jero nang ndi mu? Sing ndi Mas? Wis lunga cah kuwi. Wis lunga. Aki tak lem kok wis minggat. Ayu-ayu bakso sing tunggu kado kae lho. Jan. Ning Tenan. kok anu betanane kok tenggok ya Mas? Tenggok. Kene iki malah bakoh mula wong kene iki aja samar, Nduk. Cah Iya. wedok kene iki bokonge ngene iki kabeh. Lah kene kayak tenggok kulino dadi. Wong edian jan. Ngono ki pakulino. Oh iya. Mula wong kene iki seksi-seksi. Oh, mula penyanyi iki do bungkuk ya, Mas? Bungkuk. Kabotan ki to. Heeh. Heeh, nek kono kan gak degek kabeh. Semua penyanyi-penyanyi iki sok nek tuwek arek mlakune ngene gatek. Piye? Kan kulino joget ngene. Sok nek tuwek ya kepatoh ngene. Mbok. Habis kan wis.